Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulurku kabeh, iki engko Abah arepe nerangne carane ngongkon sedulur papat lima pancer kanggo sarana utawa nekakne rejeki, penglarisan, pengasihan, lan iso nekakne duit gaib. Tegese apa rejeki saka arah wetan, kidul, kulon, lor, dhuwur, ngisor. Mula aja di-skip lan pisan maneh Abah njaluk subscribe lan like bene Abah semangat lek gawe konten iki. Lah, sadurunge dilanjutne, monggo kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng ngunjuk atur syukur dumateng Gusti Allah Taala ingkang sampun paring kenikmatan gesang wonten ngalam donya. Dados bangsa menungsa lan boten kesupen salam sholawat katur junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang lantaran panjenenganipun kita angsal piwulang luhur tur suci wujudipun agami Islam ingkang sampun sampurna. Mugi ndadosaken kula lan panjenengan sedaya minggah dhateng swarga. Lan sakterusipun monggo kita lajengaken masalah carane ngongkon sedulur papat lima pancere awake dhewe. Lah carane piye? Ya carane awake dhewe waktu netone awake dhewe kuwi poso neton. Lah poso neton kuwi ya gunane apa? Ngongkon sedulur papat lima pancer. Lah sadurunge dipraktekne ilmu iki, dulur-dulur kudu ngerti lek awake dhewe iki, ragane awake dhewe iki kuwi enek bagian sing ora ketara mripat sing biasane mbutuhne mangan. Lha kok iso mbutuhne mangan? Soale kuwi apa sing garakne awake dhewe gelem mangan, raga gelem mangan iki kan kok bisikan jero, ya kuwi dulur-dulure awake dhewe kuwi. Sejatine sing butuh mangan, awake dhewe arepe mangan, ngene kan ya nang jero dhisik dibisi aku pengen mangan, aku pengen ngerokok, lah kuwi. Lah ku dhewe sadurunge praktek ilmu iki kudu paham lek sedulur papat lima pancer kuwi termasuk bagiane menungso. Menungso urip lek nangge kae among-among utawa ngampirne neton kae enek jenenge sedulur tuwa sing manggon tunggil pertapan beda panggenan. Ya toh? Tebih tanpa wangenan, celak tanpa singgolan, singgolan tanpa lawanan. Kakang kawah adi ari-ari, kakang barep adi uragil. Lha kuwi sing dikongkon awake dhewe. Lah carane ngongkon piye? Pas netone awake dhewe kuwi ya dikongkon lek nekakne rejeki. Ya ka wetan, arah wetan. Ka nekakne ka kidul. Kulon, lor, dhuwur lan ngisor. Lah kuwi lek dingge pengasihan, pamane wah pacarmu arahe nang etan sampean pas poso kuwi neton kae malem neton kae madhep ngetan, madhep omahe pacarmu kuwi dikongkon kon nundukne si jabang bayine. Lah kuwi lek rejeki ya kok kiblat papat lima pancer mubeng ka wetan, kidul, kulon, lor, dhuwur, ngisor. Dadine kabeh kuwi lek dinge nekane rejeki utawa dhuwit. Mulane sedulur papat lima pancer ki lek dhewe roh carane gelem nirakati waktu neton pawane netone Senin Kliwon. Lah malam Senin Kliwon kae wis mangan pisan magrib poso nganti sesuk sore. Dadine mangane gur pisan tok waktu magrib. Engko mangane pendak magrib. Dadine ngono kuwi cara Jawa ki tirakate posone. Iki poso Jawa. Niate apa ya niat poso neton karo dingge mlayokne kuwi sedulur papat lima pancer dikongkon supaya nekane rejeki, nekane apa sing diperlokne dhewe. Dadine kanggo dulur-dulur kuwi engko lek gelem ngenyangi iki ya 7 neton ngene wis biasane wis iso dadi wong sing mulya, sandang pangane cukup, sing duwe utang iso lunas. Lah ngono kuwi insyaallah ngono kuwi. Dadine
Ya enek sing sak neton wis berhasil enek sing 2 neton, 3 neton, tapi biasane pol-pole ping 7 wis akeh sing kabul. Lah kanggo dulur-dulur sing pengen keterangan luwih jentreh, luwih genah, dulur-dulur WA nang nomere Abah Guru Jawi, nang nomor WA 085 736 381 399. Lah keterangan iki engko genepe piye? Ya genepe engko sampean WA ben penak. Soalnya apa kan ya iki termasuk ilmu kuno, ilmu sing sakral banget kanggone wong Jawa. Lah cukup semene keterangane Abah dina iki lan muga-muga manfaat lan nek klera-klerune mugi-mugi Gusti Allah paring pangapura lan Gusti Allah ngabulaken kabeh kajate dhewe. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.